yo duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah datin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Balange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ora diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung menimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiuri. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngapa? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos sak ya. Yo dibawani sesideman.